Poe, po, mak ceder, der. Bang Mekar teko. Wah iki wayahe pelunasan. Mak ceder, mak ceder, der. Bang Plecet teko. Wah iki wayahe ngasok setunan. Mak ceder, der. Dep kolektor teko. Wah iki wayahe aku delik. Mak ceder, der. Mak ceder, der. Delik sik le. Assalamualaikum, Banur. Assalamualaikum. Banur, Assalamualaikum. Iya nih nak Sabtu ini kok sepi men wonge rano. Wis biasa ngono. Wayahe bayar asokan dina Sabtu mesti kok do ndelik do ning ndi. Banur. Wayahe. Rano. Ya wis lah. Sopo mau bar kembar no wonge gerawan jam 1 kok ana gedina Sabtu kok ana wong rene iki ya sapa ganggu wong turu wae. Oh sapa no. Waduh. Wow. Turu nek aja. Lapo kurang gawean rumah seko wis. Poe. Po. No.